Eh sandalmu sing ngendi, Nduk? Uduk sing kuwi to. Engko cilik malah jembar wi di nodai karo. Iya, sikilku cilik yo. Beksi. Nah, piye? Beksi ki apa, Nak? Tak jelas nih. Ora-ora men dijelaske dhewe, aja, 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 aja. Ora dijelaske, ora. Arep tak jelaske, rasa. Arep rupane meng manuk, gak induk terus gua. Lah sing ditakoni kok ruko, sing jenenge melu-melu ta ya. Nemen gak wis, ayo. Sing wis pirsa ta artine nek peksi iki apa? Burung. Wah. Manuk karo burung iki sedulur. Ayo. Manuk ngono wae kok. Manuk manuk nalane katres. Nah, kuwi nyoto lah buktine tanggaku meteng dhisik. Apa ya? Ora mergo ati. Manuke alus, legi, nyenengke. Manuk kok legi? Kok legi ta? Alus, manis ya bener ya Pak, manis ya. Alus, manis lah kutan. Dolanan gelas wedang. Okay. Nek melingku nggo kowe, kowe gandeng wong wedok, aja kakean susu ora apik. Lah ngopo? Ya susu ki apike loro nek kakean susu ya ting trembel. Oh iya, susu ki loro. Oh, nek kokean ya ora kaya kucing. Malah kaya kirik ora nek nek nggo aku ya genep 10 pono dadi kena nggo bulan ngawur wae. Nek nek mana aku tak njaluk. Sari tenan neng pasewakan wong pusana Sono maneka warna maneka warna Bapus piteng utyono Miang panjra Ser warungmo Renggeng manik noro Noro Prabanyo sumirat Prabanyo kang sumirat Penyaring desa leli weran Pergilan sisiring dadet Sisiring dadet Weng maruto mandro Sabaran mangamber ku
madaneng pasewakan tandyo langsung baik langsung rasa suswe yo bintang tamune cacah papat yo Mbah Malu ya ora gelem rene lah apa rombongan wedok walah lah tak kira ki penggirong kok ya kepodo kok kelambine kok ya apa iya kuwi sengaja modho lah iya Kang Sen kuwi oh iya heeh ana Mbah Malu ya terus ana Mbak Elisa ya terus ana ana Mas apa Mbak iki kaya ana Mas Abri karo Mas Sukimin ya iya wis kon ngendika Mbah Waloyo heeh sing minangka cucuke ngajurit ya wilujeng dalu Mbah Waloyo nggih wilujeng dalu Mbak Cangik nggih matur nuwun niki ngirit kalih wedoan-wedoan telu mongko ngendruk-ngendruk sing anak kula kabeh oh nggih nggih mbokne do mati dadi ya gek karek iki kok ya ngono ki to ya dadi jumeneng jale jumeneng ambok nggih aku kula niku nek lungguh malah darani sing wiyagane lah kuwi kok ya iki do nganggo klambi ya turah aku wek donan dadi nggih kula nuwun wonten ngarsanipun yanipun ingkang Maha Menggugati yanipun Bapak sinten Bapak Hartono nggih atur nuwun kaya pirsa nek sesuk aku ki pipil dadi yo kedi pipil piye pipil niku nyicil bank niku niki enten Denok Ayu Roro Gandes Luas Mimin Sutra Ungu kalian Denok Aprilia nggih yeah. Kalian Denok Elisa do ngate kabeh yo do nyekeli dek dhewe mike ayo do nyambut gawe slak wengi regem bebiar nggih. Heeh. Sela adem barang ya. Ha kula niku bingung nggih ngajak anak kula telu niku. Bingung sebab e. Ha. Ha. Muni rong. Cek ha. Wah. Kok kaya neng Segeng calu wilu sing calu Mbah Malu yo. Teh Yusuf. Nggih wilu sing. Wes ganti yo. Ha. Gendro. Gendro. Ganendro kok ganti kok. Ganendro, Ganendro. Heeh. Sih, wilu sang talu sugeng talu sedaya mawon masyarakat wonten niki pundi daerahe niki? Kerajaan. Desane pundi? Tunahan kerajaan. Tunahan. Nggih, wonten dalemipun Pak Hartono, Bu Hartono. Dalemipun Dek Junior. Nggih. Nggih, matur sinten nuwun sampun dipun timbali mriki ndherek donga mugi-mugi Dek Junior enggal jangan. Eh, lampun. Mpun no? Wis rong taun kepungkur lho. Oh, wis rong taun lho cepit. Wis. Oh, nggih, mugi-mugi dados bocah ingkang migunani tumrap bangsa lan negari. Amin. Nggih, mengkari ngenyami hasile. Nek raine ki ayu ning kok suarane kaya makelar terbitan. Yo tambah. Ayo alon wae no matur ngerjane Bapak Ibu Biayi Lenggang. Niku pon kula halon-halon agen. Iku wis termasuk wis bar diaya alus kuwi. Sampun ya. Pun diaya. Niki kula kalih kanthi teman-teman kula sing cantik-cantik. Anakku sing nomor loro ge omong. Sek sek. Eh, cek cek kok sek. Oh, pun lah kula wae. Dumeh cahene kowe kok. Cek. Oh, lah nggih, cek cek. Nah, iku mau ora cek cek kok. Segeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Inse segeng dalu Mbak Apri. Kowe lanang angsor. Inse. Kowe le omongan lanang bae rasa. Kok kowe malah dadi melu kemayu ki piye to? Ngene lho, konsep e ki di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ya ora, ngono kowe wis ben kene wong loro ae ngono rasa. Oh ya wis. Malah melu gelungan. Oh iya. Iya. Ndak ndak cantik ngatur. Dalu Mbah Wal. Heeh, wilujeng dalu karo bapakne kok Mbah. Oh, Pak. Ora ngono. Ki sak brolan telu kuwi.
Derek Dedonga kagem Dik Junior. Nggih. Kita dosa putra ingkang migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Nggih. Dan dipergunakan apa mestinya? Apane? Nek kitan ki rak ya. Wah, iya. Kitane ngono kuwi soalnya kok ora tahu kok. Oh, ora tahu. Kulan dhisik disunat ora kitan. Oh, iya. Dikerik kunir ngono kae lho, Mbah. Apa gudiken wong kuwi to? Kak gudiken lho. Oh, iya to. Lah nek wong wedok ki rak ya dikerik kunir. Oh. Nek nek wong piyai kakung rak disupit ngono ta lah piye sih pae dok rembug apa ta kok sunat supit ki ngono apa ta ki modele piye barange kaya ngopo ngono lho ngene lho nduk ya nek crito aku ra paham rak ya aku wajibe takon terang ngene kok ta Mbak Limbo mas oh lah bener lah ngene nyedak otak critane kene diceriti Mbak bae mas ta critane kok dicara panganan tahu rak modele kaya ngono lah iya cara es krim kaya ngono lah iya disupit ki panganan nopo rak ya aku rung ngerti to kuwi dadi ngene ya nduk wong supit kuwi ngene dadi nek jaman biyen kuwi dadak dilungguhke nganggo bong nek saiki nganggo dokter dadi ngene lho bentuke iki ngene lho nah ngene ta pedang yo kene iki disuntik cus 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 del ngono wis kuwi jenenge supit kaya ngene iki ngono lho kok kowe dadak mbangane takon nglangak medun nah wis padha nah ngono kuwi wis apa jane kurang luwi aku yo kamu yo supit po dicek kono dijepitke lawang kok ora he cokotke kiri wah malah malah apik tatune walah jane aku swanten iki nggo ngipur para tamu aku pan goleke jodoh dalange to Pak lah ngopo kok iso ngono lah kono yo wis remaja. Terus? Aku ya blas lho gepok singgol karo piyai kakung lho. Kesenggol wong lanang aku merinding. Apa? 2 kilo-kilo lho aku gredeg ngene. Apa wiyaga? Jadi iki nek kesenggol wong lanang urung tau nek kesenggol truk gandreng malah oh kalau mau aneh wong nawani kok nawani Yusuf sing alit nggih isih kecilikan wis saputumu lho lek masamu apa arep njang putune apa piye lek mau derek gladen regeti pakliran panjenengan nggih Dik Yusuf nggih matur sembah nuwun nggih kula nggih derek gladi wano kan sedaya menika iki acarane Rejang Hernowo Supit regetipun pripun Mbah menika Rejang ki ngiris Her ki banyu Nowo ki dalan dadi ki ngiris dalan banyu heeh oh keran keran apa peranon keran yes iki rak meng sanepan kowe tak jelaske kowe malah drong banget ngiris dalan banyu ki tegese gorong-gorong no ya Pak kan dalan banyu gorong-gorong anu ya paralel aku pengen anakmu sing cubluk dhewe kok Pak walah tetak ki lu ngethok manuk ngono wis rak wis lah wong lu ngono lho iki ora saru ora niki iki pancen adat lah sunah ya sunah kuwi kudu ngono kuwi laah nek wong lanang kuwi ya kuwi sing jenenge wong lanang ki gampang kapok gampang kapok kapok pripun to lho nek wong wedok bayan bola-bali nek wong lanang sunat pisan tok wis ora nek kok sunat ki bola-bali nek bola-bali ngepokno lho ya entek paitane Pak April iku sunat ping pindho kok iso masa pertama tak goleke bong supit lanang to digoleki diobok-obok ora ketemu niku mboten ketemu niki dereng wayahe disunat ngono kuwi terus bar tak goleke bong supit wedok ku langsung tolang-tolang ngene iki langsung dadi pindho niku eh lah dokter sing lanang kuwi bong supite lanang ki sing doblak-oblak ki ora ora ndekku kok putil wis siji perkarane putil kok 10 cm wis rasa do krembug kaya ngono kuwi wis sing penting ndedonga wae muga-muga putra ingkang sampun kasugitanaken menika enggal cepet ageng pinter migunani tumrap amin cekaose dadi mutiarane ing praja satriyaning negari amin Dek Junior mugi-mugi menjengat dados priya pribadi ingkang setya. Amin. Aja dadi apa? Jaler. Apa jaler? Kulino ngujo barang sak ler. Iya. Kuwi rak meng jarwa dosa. Nek sing jeneng priya iki ya ning priya sing apik, nek priya sing elek. Sing apik, Pak. Nek priya sing apik iki P iki. K
kepengine utawa pengin membahagiakan keluarga. WP P. R. R. Rezeki banyak sedikit harus disyukuri karena itu paringan saka sing kuwasa. I. Ingin ngalah daripada menang sama keluarga apa-apa dinengke keluargane. Ngalah ya. A. Ya, ya itulah pria yang baik. Oh, pria jenengan klebu ngoten niku mboten Pak. Aku klebu sing iku nek pria sing elek iki P iki penipu, perayu, penggobal. R. R. R iki rayu aja ya wis maut gobal pokoke kudu mari-mari kena. Nggih. Ingin ingin menang sendiri. Ya, ya itulah pria yang jelek ngono wae. Kaya ta? Mbah Waloyo. Ning kudu aku. Ya. Lah, nggih, napa niku? Oh, nggih. Niki enten mamun rutan. Napa niku? Diwaca sik mbok siji. Lah iki nek maca bareng genah pelo. Oh, sik. Ki dari Mbak Ati yang ada di Hong Kong nyuwun gending gubuk asmara kalih caping gunung. Oh, ya. Langsung dipinangkani wae. Iya. Ceket kancane ceket. Ayo dipinangkani anak wedok, Dok. Ya. Pinangkani bawa. Ya, heeh. Sing wedok-wedok bawa. Sing rumangsa lanang jenggleng. Sing wedok bawa, sing rumangsa kakung jenggleng, Pak. Lah kowe? Kowe apa? Lah kowe rumangsa lanang apa wedok? Kowe kan kodhok mangan kupat. Apa? Dhuwure wedok ngisore jengat. Padha wae ta. Pokoke nak. Napa-napa? Apa wong ne anu Mbak Apri wis dilangi ngono. Nek kae ra kodhok numpak pit. Napa? Lah, kene yo dhuwure wedok ngisore jengit. Lah iki nek kaya apa, Pak? Jenenge 10 cm. Pokoknya aku nek dum-duman rokok ngaku kakung, nek dum-duman sembako ngaku wedok ngono wis. Wah, ya iya. Pokoke apa-apa oleh. Ya, wah, dadi banci iki apa-apa entuk kok. Ya. Dadi banci. Ayo Kak Elisa, Bobo. Oke. Lakone. Sing jengleng Pak Waloyo, Pak Dev, sama Mbah Imen, kalau Pak Desukimen, ayo. Dua Mbah ini. Dek Mimin sing jengleng kue Radarono, gak marah ini sing don nembang Radarono. Maceng, maceng. Nah, kita beli ting suwe kau naik siden kesetrum gitu lah malah. Kandengan, ben bareng, kau naik jengat. Apa nak kesetrum gitu jengat? Rambute lho. Lah iya. Sing ngato. Apa irunge? Ayo. Saben bengi. Antene kok duwe daging. Nyawa. Go. Dan mumbul ta sing semangat to aku wis tau mumbul kecangkel ngono lho iki gagane mumbule sing semangat iya mumbul jane aku ra weh mangkat lho Pak lah ngopo lagi deres-derese lho aku mak iki Pak alah eleh eleh tur teh wong ngono iki kan sensitif ngono Pak kesehatan Pak sing deres sing deres ora nggon konoan ya kupinge wah marai radoyan mangan gila ini apa ini yen memacang hamong karo jenar kuning wah wiagane arba menang wae kompak soalnya ditanggap nek ora wis ngono kok meneng wae wis to ayo Belisa kembang wae weto piteng ya Pak, pacitan. Pacitan, Pak. Melenceng adoh men. Ora wurung ya rono. Ora wurung ya rono. Pacitane mlayune ning sapiteng. Heeh.
Ini kan butuh proses. Ngantuk di mamah, ngantuk di. Biasanya nek esuk. Aku kan ngomong akhir eh. Akhir dari semua kekayaan nih jani ning kono ya. Sapi teng. Pacitin. Tak kepenak lah saya ngobat abit kayak gitu. Bapak tinggal ngomah. Tinggal ngomah ya gue dol kucing. Tanah ni gereh. Apa tiga dek ke sih Pak malah menghasil. Wes tahu tak gadek ke orang iso nebus malah gue di kepiye. Panas udan. Apa iki Hera? Ayo. Mbah Waluyo no jatahe. Arep endi? Kowe sik no. Panas sudah ya udan, panas dirampung wis sik. Aku kok bagran kari-kari. Ayo. Panas udan. Ning suara kocor dicelok kaya Mbak Yu, Mbak Yuku lho. Ora, kowe ora nyuwara, ora nyuwara wae tak alam kowe ke pemenah nyuwara. Panas-panas udane. Panas udan. Wah. Sekarang lagi deres-deres saya suaranya ya kok. Apa aku dis... Pak, apa suaraku gini apa aku disandat sinden-sinden ya Pak? Bisa suaraku ya melengking ngonokwi lo. Mbak ada dosennya orang ngonokwi caranya ya Pak. Suaraku disini ya bisa... Kenapa mas sinden bisa ngelek, bisa duur. Ini kok saya kok yang ini apa disandat. Dites sih, suaranya dites. Lenang karo wedok ini kudu dites. Dan ketoro. Coba Mbak Elisa mau nih endok ngonok. Endok. Ayo. Endok. Weh. Betok. Cekto lanang. Nek. Nek kamu. Dok. Ya padha ya. Padha wae. Kayak ya lanang jebulane. Arep muni wedok ki anggar pas watuk ya konangan. Ana watuk wedok ya ora nek. Ih, ya. Gelung. Gelungane watuke warok, lah padha wae. Ayo, Bu. Bubrah. Cek. Kaya ngene kok bubrah. Lah. Urung dadi. Pak, nanti anak telu ya pentingannya dewe-dewe. Ya iya kok. Kaya Elisa sekolah dengan akademik pinter. Ya iya. Kaya Apri suaranya becek. Kaya aku rupanya yang cantik kan mau ya dewe-dewe. Dewe-dewe. Uang ke jatahnya dewe-dewe. Ya iya. Rupaku rada kuciwan yang aku raine kan padel. Oh, jos pokoknya. Ayo nek ya ini. Coba kok bar goro-goro pelimbuan. Kembali ke setelan Pak. Ringose rujenggote tukul. Ya rapopo. Teringih kayak. Ayo ki jenggoten ya iso kok. Wong wedok subur kok aku fertil kok. Kalau jangan kan iki kudu diam kok dingit-ringit kok suri-suri kae kok. Iki gampang rukul wulune wong le turun nang andring kandang kok dadi subur. Ayo. Panas udan. Rodok cekak ra apa-apa ya. Ora apa-apa, apa kalah karo katrok. Ayo. Udan panas. Haling-haling. Aling-alingnya rapati rapet Pak kucing kok ya Pak. Jua yo garapan. Kok neger biasa ndak monoton juare. Waduh jan. Aku kecipratan juare itu. Kok ono ndak darani apalang kucing kok. Meng juare we kok gak biok banyu ra ya. Cengkok. Apa nih rada ciri khas gitu. Lah, khas kelurahan. Cengkok we beda-beda. Ayo. Iki ya cengkok meneh. Teknik kok kan cengkok. Teknik mic. Engko gesek kari dhewe. Guna. Guna. Kaya ra tekan yang tekan ya, Pak. Tekan. Kowe kaya ora tekan ning tekan kuwi aji wedhus sekilan. Wedhus iki ngoni-ngone nek min lho. Aja wedhus. Lah lha lembu sekilan. Lah beco nek lembu sekilan kan koyoke kena ning ora kena. Oh iya. Kuwi koyoke ora kena ning kena. Heeh, ning nek kuwi mungsuhe mengkol buntet. Lah
Karepo kena kene buntet kebuncit. Oh iya. Kuwi apa kemu? Ana ngono ta. Jeli-jeli ta, jula-juli. Jula-juli aku suwe ra krungu. Kudu anyar iki. Anyar mul. Lha nggo awas kok kono gua grok ning Demak kono mau macet 4 jam. Bisa gua bias. Lah iya. Ora sah tekek lorek. Kowe iki nyindir karo anakku sing iki. Lah nyindir ta? Lha iki ayu ning tatone tekek kene iki marep medun. Madep medun tekek medun ta. Ning anggere seminggu ratus tak ungak tekek munggah ganti. Tekek kowe kok ora betah gondol. Tak kon jalan-jalan nek Pak tekeke tamasya. Ana kayu nggo nyangka gedang. Kae ketrek melompat galengan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Weh, ben bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Kayak lorek ya tekak lorek wong iki mau ya minangkan iki lho sing nganggo ndite mu. Kae sing nganggo topi kae mau njaluk tekak lorek. Oke. Tekak lorek, Mbah. Bola-bali tak apa. Kudu ya. Tekak lorek. Ndak seireng. Arep wis tuwa. Iso-iso ngareng. Wah, lan diomongi dhek iki bakul lareng. Dadi arep tuwa iki sik kelingan gawe dagangan. Lah, nek ngono. Kan kepiye maksud lu? Aja deteng clemong iki ning Jepara lho ora sembrono. Heeh, ndarani. Ya ger. Ya wis nek ngono. Ya. Dilanjutke. Dilanjutke. Mesa-mesa mergo sumeh nek kurang marem ya sesuk meneh. Dong matang para pamirsa sing dikelari iki budaya Jawa dilarane nenek moyang kita samya mula tulung dulur ayo padha lestarek Pak Hartono iki nanggap lak wayangan sing sepisan kena kanggo hiburan sing pengendro ori-ori kabudayan wayangan nganggo tatanan lan tuntunan nek iki kabeh jenenge penyanyi budal ijen ora perlu padha wedi karo kanca siji-siji ora perlu iri supaya ora nimbulake loro ning ati lene iki sing jejer jenenge sinden uga ora wedi nadyan mau budal ijen karo dulur ora perlu padha iren supaya ora timbulake ati setipe nek saiki jamane jaman ngetreng pamite kuliah jebul mau mlebu losmen weh budale sok mulie mesti aja kawangen bareng kancane do ujian horoto dheweke bayar kumon meneh apa Mbak ana bocah ABG ABG nyandang nganggo kok tak delok sak geleme dhewe apa piye to awake lemu ning kok nganggo cilik kaos nek kudu nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-ngawe apa ta kuwi nek dinggo ngene kok bocah ngawe ae ayo aku kumono bocah ABG nyandang nganggo kok meng sak geleme
awak lemu neng kok cilik kaos. Cilik kaos. Nek tinggal nyongkrong nyongkrong persis bocah ngawe ngawe. Bocah ngawe ngawe ya. Nah, nek tinggal ini kaya bocah ngawe ngawe. Neng kau yang nek suara nih gini. Apa? Kau yang nek suara nih wong keplok gini. Lah sandalin jepol. Sing mangkel kaya bocah kude. Iye. Tahu lo neng pawon menganggo celono sak meni. Ya, hot pen. Nunggu geni kok geni nih mati wah. Barang celana ne suwek genine murup dhewe. Wah brabas. Aku ki gumun sprene iki. Iki bojomu apa ki pasangin ya, Pak? Aku ya takon kok kowe malah gobloker to, Mbok. Gumun tenan aku ning ya ora apa-apa wong sing jeneng guyon. Apa meneh ngono sing dadi polisi? Polisi. Nyambut gawe ora kenal lawan bengi. Karo masyarakat yakin mengayomi. Uya penjahat karo wong sing padha judi. Wong judi. Napa ngleh? Saya abot sing dadi tentara. Tentara. Badan harus sehat kuat manggul senjata. Rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Abdi negara. Abdi negara. Wong kaya ngono kuwi. Abot meneh iki lho dagelane. Abot kutu penak runtut dirungokke ya nganti kesel iki dalan jagunge mongko iki mbuh mengko pira bagiane ya ya dilunasi rong taun wis dilunasi rong taun kepungkur kula iki ngumpul utang iki mbuh pira mbuh ra ngerti yo ya engko ndak kepengen heeh wis do omongan kono awakku ra penak dadi yo awake do kepiye masuk angin ta. Oh, wah sudah wis masuk angin biasa. Dadi Simbah Putri iki mbok ya sing mati karo kuwi. Nek niki mung ilmu titen nggih, Dik Yusuf Ansor. Jaman semanten nek rungu kae obat kimia to. Nek jaman anakku kae adem panas ngono iki jarine nyun sewu apa nggo dipipisi mbokne ngono kuwi. Lho ki nek saiki ilmu kedokteran kan ono terapi urin ta saiki jenenge nek jaman dhisik mung didodoki mbokne ngono kuwi dadi lan marine awake disuwuk lah pancen disuwuk ngono niku. Lah nek gedene semua tak suwuk ya engko ya ora golek to boleh. Aku beda lho caraku nyuwuk. Piye? Pripun? Tutu nduk tanduk dus. Wis suwukan kendang. Lah nek kowe dadi mbokne kok nambani kaya nganggo cara kaya ngono kuwi watake kae ya diwales kowe. Diwales, Pak. Ayo bali. Malah ndak aja ndak kur banding-bandingan ukuran. Nadia, ayo. Wah, duh, ayo. Nadia. Wadon serta. Pemandang suarane. Ngetan paling ulun apa setia nekal lakon sedang nekal lakon minum bane banyu bane ayo loe ya Thank you.
caping gunung dudu payung. Man menjelaske. Bahane saka pring. Ka pring sing mendelung. Heeh. Mendelung pring gunung. Pring petung. Ya di Bunti pinangkani wajah. Belum belum belum. Inja. Ngapa gue mau? Eh? Ngapa? Tahu jenengan yuan saya ngajari kok. Iki mau pamundutan saya sak terus saya gini tak dipinangkani. Okay. Wong telu saya pinangkani. Kubuk asmoro. Oh kubuk asmoro. Mereka mau giwantan pamundutan saking anu engkang. Sing tinggal dewe transit dalamipun Bu Sulis. Bu Sulis Bu Guru ngersake podang kuning. Podang kuning karo pepeleng barang mau Mbak. Bu Sulis beroncong lho. Podang kuning Bu Guru. Bu Sulis piyayi kene. Mas aku kabeh sandal kombo jajali to. Anyep ya nek kene. Oh iya. Aku nek ayam. Nek mimpin ngono biasa. Iki sandal semene dijajali iki kok mimin apri medun iki jebol kabeh. Kapal tok iki sine. Lho kok koyo pelabuhan sikil apa pelabuhan kok kapal tok iki. Iki nek ukurane Mbah Himen ra ono wong biasane 48 to. Heeh. Iki kan sandal wedok-wedok. Sandal kok ukuran 37 38 nek sikil kraton ya 49 48 to ngene iki. Lah kraton kok dawa nang ora jebebeh ngono nek sikil kraton ngono nek trekno ten mbusing mati pancen ngono kuwi sikil kratone iblis. Kraton yang mapan nang alun-alun kidul. Lah kraton. Lah kebut. Alun-alun Solo. Walah, podang kuning ya diaturke kita kontes suara. Oh iya iya. Ayo mbuktekake. Ajeng di rencange kalih. Siap. Ibu kuwara ngono lho. Ingkang sinten ingkang kapiji. Sik pundi? Mang milih mawon. Lho panjenengan ingkang milih ngono. Wes ora. Gawane jenengan kok. Cih. Panjenengan kang mratite saken, Mbak. Kula niku alah.
apa di lotre men rada meri langge kula ki beto men kari beto kek ngono sing milih lotre ki ndang-ndang kok cendhela ewa-ewa sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok la iki kok tiba kene iki mlumpat lah endrok ki ya mlumpat ya iya ya Mbak Dina ngadeg yo ayo Nak sik mikir dileh nek ngadeg kok ndak bengong ndak nyotroki. Nah, aja dilompati digawangi. Mie. Lah wis. Iki lho halu-halu. Oh, lah iya. Miki asmane sinten, Mbah Waloyo? Dele diurepke. Maring asma sinten wong ayu? Wisnya. Sek-sek ngono sik. Ora sisepul ora. Nderek nepangake nemi kula Dina. Dek Dina. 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 Dina Selasa pas Jumat. Kuwi dina. Kemis. Dina Sabtu. Oh, Dina. Mbah Waloyo nyan ya pirsa to nemen-nemen ku dhisik ra ya cantik ngene iki. Dhisik mergo rusak mergo dirusak ke sing ngendang jahit to, Pak. Dhisik ra ya ku meni ngene iki. Apa wong langsung remuk ra ya tau ngalami fasting to kaya aku. Weh, ngrusak weh kurang 10.000 lah. Ngrusake gak ojo jujul ya, Mas. Sing ngendang jahit pong. Kok kowe ngrusak iki kepiye apa tok pancal apa kepiye kok tak dirusak. Karep wong wedoke diperlakukan dengan halus ya Mas. Apa ning dhuwur tratak apa piye kok dengan halus. Oh alah. Dhuwur tratak. Mbak Dina, niki dak pundi dalemipun pundi? Dalemipun pundi lho Pak. Dalemipun pundi? Wong Sulawesi iki. Kula saking Giling Gunung Pungkal. Giling Gunung Wungkal, ngapundi tlatahipun? Pati Jawa Tengah. Oh, Pati Jawa Tengah. Waduh, ora sing dikirae. Kutha sing paling nyenil. Apa? Pati. Paling halus cewek. Nek patine setenggok ya ora nyenil kok. Iki rono tekan Pati ya, Nok. Arah ngendi? Berarti arah Tayu. Tayu. Mangkat dhewe apa bareng rombongan? Kalih bapak kalih ibu. Oh, kalah. Berarti kok jaluk bensin dhewe. Sak keluarga. Bener ding nduk diderekke bapak ibu diterke nek kaya aku kae ngatane wong ayu ra resikone gedhe ta Pak. Kok diterke sing ngendang kok sing bonang kloro-loro. Iya. Kok diterke bonang sing regap merebab sakit hati ngono kuwi. Dadi aku mau menyakiti satu yang lain wis men aku milik bersama tak sedakohke sapa sing gelem ngono Mas. Sentrae kono ki begengge kok Pak. Karep iso niatku sedakoh kok perkara kono le menilai ngono monggo. Nek niatku sedekah. Iki wis tahu kok saking wedi diterke sapa-sapa malah diterke wiyaga sak trek iki wis tahu. Aku mbak mau menyakiti banyak teman kok, Mas. Ayo, ya di anu. Minggu sing tak tungder. Apa iki pedang kuning apa? Pedang kuning. Oh iya. Pedang kuning. Made in Pati. Copi. Dibawani. Dibawani. Nadian wujud emong peksi. Nah, happy. Peksi ki apa nak? Tak jelas nih. Ora men dijelaske dhewe. Aja. Ora dijelaske. Ora. Arep tak jelaske. Rasa. Arep rupane meng manuk. Kayu terus gua. Lah sing dicakone kok rukok sing jenenge arep melu-melu ta ya. Nemen gek wis. Ayo. Nek wis pirsa ta artine nek peksi ki apa? Burung. Wah. Manuk karo burung ki sedulur. Ayo. Manuk ngono wae kok. Haka. Wita. Manuk manuk naleni katres. Nah, kuwi nyata lah buktine tanggaku meteng dhisik. Apa ya? Ora mergo manuk. Lah, mergo pring. Ayo. Pring petasen sekolah menapa sampun lulus, Nok? Tasih sekolah. Kelas pinten wong ayu? Kelas kalih. Kalih apa? SMK. SMK. SMK pundi? Gajah Mada. Gajah Mada.
aku pesen ya nduk, sesuk nek wis lulus sekolah SMK, aja sekolah ning kono neh ya. Nang kene apa ta, Pak? Lah ya pindah. Lah ya aja. Yo kuliah nduk sing kono. Abri iki ora nyadak. Eh sandalmu sing ngendi nduk? Uduk sing kuwi to. Engko cilik malah jembar wi di nodai karo. Iya, sikilku cilik yo, maafan. Melengku nok, sing penting fokus belajar yo nok wong ayu Dina. Iki dikandani Pak Ditu. Pak Ditu, Pak Ditu Kimi. Fokus belajar. Nggih. Wong ayu kaya kowe iki paribasan dagangan saupamane oke sing pengin ngencup. Artine napa kowe? Ibaratnya bunga, kamu tuh bunga banyak yang kumbang, yang sing pengen ngencup apa ya, jadi pengen apa ya? Hinggap, miliki. Hinggap, hinggap. Nah, jadi wong ayu ki ya kanugrahane ya pacoban. Ya bol. Soalnya saya tunggu contoh aku bae. Aku kan dewasa sebelum waktunya, aku bisa. Mergo akeh kumbang sing pengen ngencup diriku dan aku ya menikmati. Makasih. Nah, usuh bilahi min dalik. Kowe aja, kowe aja. Dirungokke welinge. Pak Dek. Mbak, Mbak Mimin. Nek welingku nggo kowe, kowe gandeng wong wedok, aja kakean susu ora apik. Lah ngopo? Ya susu ki apike loro nek kakean susu ya ting trembel. Oh iya, susu ki loro. Oh, nek kokean ya ora kaya kucing. Malah kaya kirik banget. Ora nek nek nggugu aku ya genep 10 pono dadi kena nggo kebulan ngawur wae. Nek nek mana aku tak njaluk. Ngedan. Ayo. Halo. Manis tumprap. Hati. Manuk e alus, legi nyenengke. Manuk kok legi? Kok legi ta? Alus manis ya bener ya Pak manis ya. Alus manis lah ku tak. Dolanan gelas wedang. Ngadem. Wasa cilik kok napasnya dawa men ki tandone angin kok endi jos tenan sing ngolah swara apik pancana itu panjang tapi nggon cengkok isih kalah karo Budhe Kimin. Kamu harus belajar soalnya iki pancen duwe jong nggon cengkok-cengkok nggih. Ya ora kudu plek kaya aku no. Kowe harus menjadi dirimu sendiri. Nyontoke etuk ning aja menjadi plagiator. Nek plagiator ki letterlek. Lah nyontoh predator kok predator. Mbak dicontoh. Coba contohne. Ngono sing anyar ya. Contohne, contohne. Ngono. Ora kudu plek ya, Nak. Diajari cengkok, perhatikan baik-baik. Allah. Lek nyekel mik ora kudu kaya ngono kae. Ora kudu kaya ngene. Dadi mike. Lah, mike ra beda. Mike barang ora usah. Suara kenyen sewu, mike aja diakep. Nek ngene elek kesbanteren. Nah, tebal tipis. Kaya kenal aku. Kuwi dek latihan ora ngono. Nggih nek kecedaan ra gembrugeng. Lah iya. Telinga. Wis tau. Wis tau latihan tak pengen ngono malah ngopo. Pengen. Ngapunten lagi korban. Korban. Lah kuwi meneko kuwi. Masa minggir. Jadi orang aku duplek. Lah dadi kok ndak duplek. Dadi ana pariyanan. Endi sing tipis, endi sing alus, endi sing kudu ditekan. Kuwi mau jenenge cengkok. Cengkok kala mending, kala menjing muntir ngono kuwi. Ora muntir. Mana sing ditekanan ana ndok. Dadi ndak nek alonan ndak grenengan, nek kebangkor ndarani wong padu. Dadi ana penekane tertentu. Lah. Wasa wegan. Lah wong-wong tertentu tok ta, berarti halus meneh. Dadi gulune iki kaya kejejelan blangkon ngono lho. Kok kelelegen riel ana kok blangkon iki malah wong ayu kok apa-apa mung salah. Ya sal agak mlaku salah, mulih kok sinden le ngeterke wong liya salah. Salahe nggon napa? Lah nek wong ayu kok mesti didadi bahasa bahan sensasi ngoten lho Mbak Limbo. Jan luputku apa ngono lho. Ya wajar to nek wong wedok ayu ki le demeni wong kok ya umum to. Ah ya. Apa salah? Pak Hartono, kula kok lengkananmu iki lho.
wajah diladeni kok iso salto. Mau wedok kok salto. Aku bacot kan Dok Dina. Dina nek njaluk parah ki sing bener kaya Mbak Elisa ngono kuwi lho. Kuwi cinden smart. Smart, cerdas, smart, keren. Ora nek sinyal. Ya. Golek isi podang kune he angger ndak iki lek gegemik saya siset prawan kok Mbah. Lah iya karo ditambahi mesem sithik ngono nak. Nah, dadi bahasa visuale men itu. Diselingi dehem, selingi watu ora apa-apa. Apri kan jane ora patek ayu mergo mesem dadi ketok menarik. Nek ora nek ora dari lahir nek kula. Mergo dipageri ngene. Hipo bunga ing hati ku apa farisesmu metu sesek dedek deres kowe mau lo dilangih deres-deres ra ya kudu dianu to lek bocor sirkulasinya men lancar aku yang gumun kalau mbak alah aja kakek aku nek kepuyuh anggar muni kepuyuh mangkat nih kamar mandi Rosi do tekan gane sentek ki ya entek oke iki ora sah gumun wong kae iki upamane mobil ngono ki tergandeng dadi radiator iki kan gede walah nanding dadi tombo wah selamat selamat kali sing sambe kala lapane sayang cahayu iso awan ning omah wis ora krasa luyuran tak golek isin tak sayang mubang-mubang tideran gonku golek ora kroso iso awan nanti Yeah.
Matur nuwun. Yuk Dina. Dina. Sami-sami, Mbah. Ya. Alan-alan. Alan-alan. Waduh, lemuidak pinggir teratapan aku. Ya gak lungguh neh. Nah. Kimiku. Aku ya. Nek di bidak pinggir aku semelang Pak De Sukimen Menselatan. Pak De Sukimen. Mbok rapar nakal ngono ki lho. Sampun pun sendikane Mbok Jange. Sampun. Nah, kantun monggo wong telu ki. Mono suka nggih menika. Nggih, wae seneng-seneng pokoke. Ya, daerah mriki niku senenge nek limbukan. Ya, iki di pol-polke hiburane. Ya. Kingko. Ayo yel-yelan wong telu kuwi, ngapa kuwi arepan? Engko kira yel-yelan, Pak. Kok limbukane tekan jam 4 ngono jarene. Oh, heeh. Kleru informasi. Bubare jam 09.00 men kruyuk laler. Sini ana di kruyuk laler. Masane sinden apa batang kok kruyuk laler. Maksaku. Ngaturke napa pamundutanipun? Menika wonten gubuk asmara mawon. Oh, nggih. Gubuk asmara. Saking Hong Kong. Ya, terus niki nggih enten anu meleh nawala meleh. Apa kuwi? Wacane Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Kula badhe nyuwun setunggal sinom nyamat engko kalih caping gunung, sampun caping gunung. Terus engko tiga Gerajakan Banyuwangi. Terus engko sekawan Sambel Kemangi. Nggih, mengke disendikani. Ya. Terus salam mugi kagem setunggal Bapak Mardi, Bapak Sarlan, Bapak Adi sinten nggih, Parsal. Bapak Adi Paisal kalian kirangan iki tulisan apa? Kalian kirangan. Nggih. Napa riyen iki engkang dipun sendikani? Gubuk asmara riyen. Gubuk asmara. Beres. Wong telu anu gubuk siji nggo kembulan wong telu kon. Ya aku lek gawat to iki lanang e. Kowe tok tenanan e. Aku mung gumun lho karo Bu Sulis sing kagungan transit mau. Nggih. Kula teko niku diambungi, dirangkul. Apa Bu Sulis ki ra sadar nek aku ki lanang? Lho saking tresnane karo kowe hobi kok ya. Aku iki yo gaya kok ning kamar mandi bareng kok tutupan nganggo anduk ning sing aurat iki. Aurat. Alah. Lanang sing ditutupi ngisor sing ditutupi dhuwur ngene. Aurat kok ya. Lah wong April iki saking sopane adus wis jaketan kok bocah. Lala didusi napa kok jaketan? Aku nek adus ora gelem ning transit kok. Lah nang ndi? Mesthi aku mandek pom bensin apa ning ngendi? Lah aku nek tindhi yoga semino kae rak ya aku. Berasa kotor to pri aku. Kadhekne semelah aku nek diindiki kan kok nyopot kene dadi teng slampir ngono. Lah anduk isine. Ampun ngamboni. Tindik iki wergane kok nek nyolong sabun kok. Ya. Yeah. Kawiwitan sinten riyen? Iki. Bapak. Bapak mau mrene madang apa, Pak? Dan apa jenengan teng jalan tadi? Ora mangan apa? Ora mangan apa, Pak? Ora mangan apa-apa. Aku mangan. Mangan apa? Senenganmu. Apa? Lodeh. Lodeh. Oh, lodeh kok senenganmu. Lah iya to. Nyingkar nyingkur. Ala ngerti. Apa? Ala ngerti. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku senane ngisor wong bawa. Nah. Aku melu padhalang. Yo geser sing separo-separo iki. Geser geser pen. Ayo. Lingsem yen ke mutan. Geser. Ben, geser. Malah jagungan. Ayo men, ayo men. Kopi ae. Sing apik. Rembug iki lho tekan Mbak Mimin rega gula saiki piro? Ngono kuwi kan rembugane ya kaya ngono to. Nek modele nek kula mboten ngoten Bu, nek bojoke tok tahlil kae to, anu teh loro tak simpen. Sesuk tok neh loro tak simpen. Kuwi nek genep 10 kae tak buntel dadi siji kena nggo nyumbang ngono ki. Dadi sing loro teh jempol, sing loro teh jenggot, sing loro teh anu apa-apa penting rak ngirit wong wedok kuwi setiti. Malah kentel ke jempol campur jenggot. Kak wis suwe ya iki gubuk asmara kok. Lelampahan. Hai. Sing
sing apik suarane, sing lungi-lungi ngono. Aku ngopo ra wani natap kono terus? Nah, ngopo? Lah dalange iki ekor mripate ngene-ngene terus ya aku ya. Oh, dari tadi kamu dikasih kode-kode gitu. Nek cara normal kan milih Elisa apa milih Apri genah cantik ya. Kok sing dilirik kok aku ekor matane ngene iki, sebenarnya aku ngerti. Seleramu kaya ngono ta? Ora ngono, mimike elek ning wadahi bayi apik. Nah, alhamdulillah min dalem. Sosok nurunke dalang ngono kuwi. Kowe papa gelemet teng ngono metune ora bayi ya. Apa jaran sak andonge. Apa mali oboro. Iki mataku gatel lah ora. Sing apik. Ya apik no digawe kan ini tunahan kok elek gua apa? Ayo. Dehem sih. Dehem. Orang biasanya nek dehem. Laki banget toh. Dehem model cempe kejepit toh. Lampah. Rusan ganggu. Kamu takut kalau karirku menanjak, kamu merosot. Boten, cantik Mimin. Iya, pinter iya. Mimin. Iya. Suara hebat Mimin, kamu iya. Takut. Mbak bersaing secara sehat, rasah merdukun. Atau dukun ke pengen pitulikur Mimin. Nek jatai Gusti Allah berkehendak kun fayakun Mimin jadi artis paling diperuntukkan. Ya kamu akan lenyap. Entah Allah, ono kasine suwi nek aku lho sekental ya Pak nek Gusti Allah ra ngijabahi. Heeh. Nyuni karo Gusti Kakang Karya Jagat. Ora njaluk karo ya ngapura ya Bu. Rasah. Eh, lah njaluk ngapura ngapa ta? Lah kono muring-muring iki Pak. Lah kae iki ora kemuring-muring iki. Lah kae iki ya ora eling nek pas umat ya ngono kae. Walah kumat ta. Kumat. Lah lampahan. Bayi wingi sore ngajari. Lah men ta iki. Lelampahan. Oh. Aku nek nyuara nek ora diganggu ya semeleh. Lelampahan. Wis iso ngembruki gampang nek saya maju-maju ngono malam. Kangka. Wuri. Masa ta? Suara bawa apik kok ngene kok diringi reok iki sing jae lho. Lho, cara aku tak antil dhewe lho nek mas-masan. Gelut yo gelem, alus yo gelem aku. Eh, milih cara peteng apa cara alus? Kuwi Mimin kuwi sinden nomor 1. Mang critake Pak, ndak perlu di anu cara-cara niku sepeleke cara-cara. Lomba nyanyi iki nomor 1. Mang critake Pak kehebatan kula Pak. Pesertane 10 ning sing 9 bisu. Walah. Saurane kan wani tampil ya. Enggak iso. Lha siji, wani tampil ngono dipeleke tukang jai bong. Cara aku dadi kowe ora trimo. Ora trimo no. Cerai no. Nah, ya. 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 Lah ngapa ya, Mas? Kowe lanang apa ora? Wong lanang kudu kudu gendadaki. Nek pancen kowe ora luput kenapa dadak ngadoh? Yo, syukur bae. Apa kudu didadak sedumuk bathok senyari bumi. Nek kowe bener didadaki, dan dia bae salah, kowe kudu ngleganani. Ayo kowe, diar ora. Ae, entek bisa dadi perwira. Wong lanang ki imam saupamane. Ana ta ya. Aja cemas cemimi. Ana ta ya. Kowe tanganmu apa kok gegem kono ki ngopo? Kowe nyepeleke aku, ndarane aku ra iso ngromo apa-apa. Ana ta ya. Jaipong ya mumpuni. Mumpuni. Gendeng merabot coba oh, jelas sini ngerti pak gendeng dolanan sansoyo kok nyepelek ke karo aku gue nih jaipong di hot gini gini bakatung iki bapak nih lah terima ya iki saya pengen kemandil pak bapak ini kok calon putra mantu ini kok putra ngan pangapunten bapak kula benjang kan bahkan ngobati penjara bapak sungkem senoro bapak sungkem no bapak lepat kula ngan pangapunten bapak ege ege eh wes sungkem kok kaya ngekop bal lho ini lho pak gelem karo anak ayo kudu gelem karo wong tuane halo rabi kira mung rabi anek oke lho wong dhe bojo seneng karo bojone karo wong tuane mamah karo maro tuane wani ra gelem ngopeni lho lah kok semboyanmu gelem karo anake gelem karo bapakmu geleman banget kuwi ning ngono men kena go gentenan piye urusanmu ra pareng nakal ya cium cium pede ra apa-apa ger kulit karo kulit ra apa-apa tenang kowe ala kok ya
Leng ambung kok modele kaya babi. Lah apa? Ora dosa ya wong padha lanange kok ya apa-apa. Eh, kowe iki meng padha karo nyurung ceri ora apa-apa. Tidak-tidak bodho. Oh, jeh niki pernah peningset, Pak. Hai, matur nuwun nggih, Pak. Ya ampun. Ya Allah, Pak. Nek aku jeguk barang iki, pamane wil-wil aku. Wil-wil bokong. Ya Allah. Itu gabus. Bapak kok suaranya kayak kayak meme bantal gitu. Rumah saku kayak bongkok di. Lu meraiki nak tidur nak plek ngono ya, nak buk buk. Oh alah. Tresno tulus netyaningku bek asmo wong telu kuwi. Bapak mboten nembang. Wah, aku ki sting tukang ngabani karo Maido. Ya. Yo. Iya, iya. Monggo Pak Hartono beksa, Pak. Sing nyuwara Mbah Waluyo. Lah ngopo? Hah? Meh padha nek suarane. Heeh. Bar niki Mbah Waluyo saniki. Gayanan. Ndak ya ngono kuwi to. Karaktere benten. Hajat tanah satro. Yeah.
kupuk kupuk ya iya tahu leren jaga kebatu nisam barano abang kowe ngono kondo tresno tenang Setroning ati Dadan luntur Soyok mana ati Ngaku kowe dadi karwo Kamar kolaran Neneng kubung asmoro ngono kuwi lek ngerem ya ngono kuwi suwo gecek kuwi jenenge melar kagok melar kagok sampun pun SDN SDN napa napa niku sendikani oh iya menika sisih kiring kula wonten kang ngrasakaken lewo oh monggo dicaosi monggo dipinangkani lajeng wong telu do lewo kabeh ngono monggo dipinangkani nggih mas niki kula nggih beca barongan Kiai Sukimin kuwi lek men lho ra sembrono lho kok barongan lho dadak merak apa dadak maoni ayo yo lho Pak langsung iki langsung leh men yo goyang sing hot lho jos digodhok sandal sandal sak panggung dicoba nih kabeh anu kowe kene kok ndak mah ngapri kau nengital aku tak cerak dalangi nak eh kuis sendal ku aja di wis aja golek sandalmu donan semurak marek tekan ngendi-endi donan oh kok pernah nunggu aku cerak dalangi hawane kok adem ayem ngono ya eh sing bener sing niteni wayange ora dianu urutane lakon kula mboten ngocak asik lho Oh, abri. Ngapa? Darane arep nyolong wayang. Ora sah lho, engko nek klimpe ya ora apa-apa. Iki saya ngendar jauh-jauh dari Bali lho pengen ketemu sama. Oh, dari Bali. Dari Bali. Ketut. Namanya siapa? Ketut. Ketut. Nah, iki tak mangi ya. Iki nek Bali Bali arep gedhi semene iki ora supit. Oh. Yo. Mosok to, Mbah? Gue ora percaya. Oh, aku ora percaya. Mengke mang foto, Mas. Weh. Oh, nggih ditransfer ngono ya. Berarti saka Bali ki anu ya, Pak. Apa? Apa jenenge? Sami kali Pak Hartono nyambute damel nggih wonten Bali. Ayo, Bali kuwi ora iso periklanan. Iki jenenge Mas Ketrut. Dadi Bali kuwi ora iso muni T, lho. Upamane Pak Pak Hartono ngono ki Hartono. Hartono. Upamane ngatur-ngatur ki ngatur-ngatur. Iki nek biayi Bali ngono dadi ngatur. Muni metu ya metu. Tu. Kuwi saking kuwi lho karo mindolai saking kuwi bujel kuwi sian kuwi. Mas, kira-kira mbok tampa ora Mbah Menek kaya ngono kuwi. Mas, ya bener wujudku elek aku rayu. Ning babak kan coba sito nggo iki kudu hakku lho. Ora apa-apa, hes. Kabeh wong kon ngambung, kabeh wong kon ngambung.
ya mboten ya ora tekan atiku arep teko wongku bosok tekon kuwi aja ndek gawe nggo. Lah wong kono kuwi banci syariah kok mbok. Lah ya banci syariah kon kabeh wong diam. Sing ngedrameri, sing ngedrameri. Mas Nanang, nek kuwi ngolehke wong garwane ana ki Mbak Sarah sono dadi oleh dikeparnake nek arep diambung. Tak mau nek kowe ngambung kae ora apa-apa. Nek kowe ngambung iki kae sing apa-apa. Lah genah kaya. Jane ya ora apa-apa Mas karo kanca nempel ngono jane ora apa-apa. Karo kanca nempel. Nempel wadake. Iki sinden padhok iki wak wedhus karo kancane ngamur. Ayo gele wong. Ya, aja dadi. Ya, iya wong. Anu pol kok wong. Lek esuk. Aja dada. Nganggo tok gentok ngono ya Mas. Kok nek kena garukan malah. Nganggo jare elmen. Pak polisi lho Le. Pak polisi pundi? Kae. Oke Pak. Masih bersama trio Pak tukon bobok tukon pilih selaris itu kenapa nih kono bobok pilih pilih selaris waduh tiru itu biar apa kleru bobok kira obat pegel-pegel pilih kira obat ngeluh laris itu ben wong dagangannya laris ora dagangan kono kan dagangannya kene kok kowe melu-melu liyane wis laris sing blas rum payu lah kowe buntu wae kaya gang buntet iya ya sembahan berkah barokah lumintu terima kasih sabda pandito
kancane kowe neng. Kudu salurane. Eh? Wis saluran banyu. Apa? Sabda Pandita Ratu. Ora sempak kamu sama banget jange. Kompak kok sempak iki lho. Semangat dikompak berdua. Oh. Nek mbek kancen dulu. Nek mbek dedek iki mbok ya sing kompak nurnya. Jangan permalukan, jangan sampai kredibilitasnya hancur malam ini. Dan ini kredit apa tadi? Ya kok kredit apa, maksudnya kemampuan gue, Ces. Ya. Sabda Pandita Ratu Mresli Ramu. Aduh duh. Nanti ya, pengen siseku. Aduh duh. Aduh. Mugi Gusti Nglilani tresnaku bakal cinowo selak ijuman Ki piye kok miring ki piye to ki wis tak ewangi nonyo kok gemes aku lah miring ki nek ora dingonoke ora anu ana minggu jatil kok ora aku aja Elisa iki aurat lho Pak aja tiru kae kan jatil ke iso pindah geger lho nggih kae susune lek men pindah kelek ki mlakune ngene ya Allah murat marut to aku kok rasa demes kaya Elisa ya, Pri. Lah piye to? Nek pamong nyandang ngono kok kaya ana polisi tidur ngono. Ora kaya beda wae. Ora polisi tidur. Lah apa, Pak? Portal. Ada yang menonjol tapi bukan kemampuan. Yo mampu Pri nek tang 3 minggu pisan yo fungsi. Minggu pisan. Aja sembrono kene nek ndarani dadi wis tau kan dadi disiram ora gelem eling. Di kapak-kapak kira eling ning barang tinggal kancane nganggo truk ngenteni. Lah iso mulih. Kanggone wong sing wong suthik atine iki mah darani kanca-kanca ngerjani aku. Nek kanggone wong sing atine resik kaya aku iki mah mergo miminku musikalitasnya tinggi. Dadi tiring apa-apa iso. Alah. Coba to, Mas. Kok wis. Jale diringi apa, Pak? Apa ngono? Alah. Nek sakmono ki kurang cepat dari tempone to? Heeh. Kudune sing tek tek. Oh. Ya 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 ya. Dadi staccato. Iringane tek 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 tek. Oh. Yo. Iki nabuhi sindan apa gropyokan maling? Lah piye jare tek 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 tek. Jenenge iki on tempo. Latiku karo tutukanmu bareng. Nggih, Pak Guru. Oh. Dadi bareng. Bareng. Oh iya. On tempo. Sabda Pandita Ratu. Resiramu. Banget iki. Penake cene wong ki nyiksa ragaku. Di ngersik. Ana apa nek? Oh geser nang geger neh lho. Mang benake Dek Yusuf. Gah. Mengko nek kon kulino penak. Gah. Apa kon arung kulino ki pancen yo kaya rekoso ngono kuwi. Palsu kuwi palsu. Kuwi nggo mengkurep kowe iso alian dhewe kok. Palsuane ra yo apik karo ngene ibu-ibu pesindan apik ngono lek men. Nek ibu-ibu pesindan niku nek gatel lak digur dikukur. Kukur. Nek ngene lek men dicopot terus diketek. Metune gurem coro. Tau kalau jengking bareng nang kono kok. Iso dikumbah bareng. Susu apa tarangan. Yo. Yo. Entek. Entekke. Wis entek urung iki. Entek. Jelas lho.
pun telas. Oh iya, enten meleh niki sambel kemangi. Oh iya. Sindene ayo sindene gawane jenengan. Apa jenenge ngetan? Ngetan gendi, etane gendi. Etane gendi. Heeh. Sapa iki? Bagi. Bagi. NG. Lek guyu nganti depe kacar kabeh. Bah, mbok rang. Silep godhong ganyong ya, Pak. Terus irunge mendrep bathuke nono. Oh ya ora wong cetha ora ngono. Oh nggih. Yeah. Oke, okay, apa mbutan opo nek? Eh, kowe bagian maca lho, Lik. Hmm. Piye no? Ki Pak Hartono ya anu ana pamundutan, ana Pak Hartono nyuwun setya tuhu. Oh, langgam. Nggih, seko. Dari Bante saja Pio. Minta gending Pangkur Semarangan. Nggih. Dilanjutno Mawar Kuning. Oh, siap Bante. Nggih, Pangkur Semarangan nek Mbak Elisa ora mantep iki. Nggih. Niki meleh Pak Hartono nyuwun susi deman sing anu Mbak Elisa. Yo. Kabeh disentikane nyiji-nyiji. Nggih, sisan wae. Yo. Ora nggo goro-goro soalnya. Ora, ora gurwur jenggot kabeh. Monggo. Sambel kemangi. Langsung mawon to. Yo, langsung. Langsung ae. Alah imut-imut. Kelas piro to? Kelas setunggal SMP. Setunggal SMP. Rada isin ngaku SMP we. Upama kowe wedok tenan kuwi SMP semeteng kowe lek. Yo wis aku jenenge. Wo, nek kae SMP ora gur meteng wis merkata. Aku kelas 6 wis dirombong wong 18. Kelas anu ke SMK wis dirit. Padake damen. Ayo. Dadi sinden ya Ebris. Yo, Bul. Yeah.
Terima kasih. Di Metro Tuban. Mbak Anggi jenenge Mbak Anggi. Mbak Anggi. Iya. Weh. Langsung mawon iki sing mamurutan saking tuan rumah. Oh iya, dari tuan rumah sama Bante ya. Iya. Yang mana dulu? Kulon dari Pedalang. Takur Semarangan sik. Onji. Oke, siap. Dilajengke Mawar Kuning. Ayo le ora kena ngrusuhi iki. Mangke sesideman pamundutan saking Pak Hartono. Mingkar mingkur engu hati-hati dhuwur iki lah jan dhuwur e dhuwur iki suarane ora kudu ancik-ancik sinawasmine hati-hati nek gura-gura sone alas kerigi kaya dur sasana iya aku
pun dipinangkani. Pun kapur Semarangan kasih akan mawar kuning. Nggih. Sinten setya tuhu, sesi deman dan lain sebagainya. Monggo, sinten ingkang kapiji. Sapa sing kira-kira tekan suarane iki nek Gus Sinten biasa wae iki malam. Kuwi nek liyane Elisa nu sambungi sor. Eh. Nggih, pun derek sinten sing ajeng karo. Sapa sing arep nyangkan iki? Sapa? Setya tuhu napa-napa Des iki Saras. Setya tuhu. Ayo, Mbak Saras maju. Oh iya, Mbak Saras. Saras. Saras 008. Maju, Nduk. Awa, mugi-mugi enggal Saras. Mugi-mugi enggal Saras. Lah saya edan sapa? Ora tau lara ya berarti ini. Hah? Kowe kuwi berarti ora tau lara. Ora, Saras terus. Iki garwane sing jeder ya Nduk Elisa. Jeder. Sing ha kae. Heeh. Sing drum to. Garwane. Jane kacek sringgit ayu aku, jane ini ya sing jadi jodoh. Heleh, heleh, heleh. Hele. Jane, pomo sing nyawang ki permonone milih aku jane. Kuwi nek semenit ora umuk ngono gatel kabeh bawah. Mek-mekan. Napa niki? Setya tuh. Setya tuh, Mbak Saras. Yo, dipinangani langsung. Langsung langgam. Aku kang setya satu. Sembah nuwun pun dipinangkani ya. Sesideman wau niki saking Pak Hartono sesideman. Ya, saking Pamengku Gati. Iya, iya. Nggih. Ya, sesideman wong Bawani. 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 Nyendikane dawuh ingkang mundhut sesideman. Nggih.
Ya, ning kene to, Cek, ini mektuk dibawa kok ditaruh situ. Kaya arep dadi dalang. Iki lho teknologi baru Mas Dalang. Ndi? Lho, lho mikir, lho rasa nganggo cagak. Lah nek kemis bebas hambatan ora nambah. Ora apa-apa nek wiwe. Ora apa-apa. Sesuk jajal nganggo. Sing ora nek wae apik ngapik. Sing ora nek sing tatu nek wiwe. Limitane handere sang peki priya bagas kang olah budaya. Genti Mbak Elisa yo sowan apa iki? Sowan. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha. Nah, kutha. Oke. Sowan menyang kutha gedhe. Nang ya udu asli dadi muni kutha ya kutha. Nek nah, aku mau jadi bojone Ketut paling ya dadine nah, Kak Handi. Piye Tut? Kagadala. Upama terapine ra aku sik piye ya Ketut iki engko galak. Dadi pancingane Elisa. Heeh, engko sing eksekusi tetep aku. Dadi kolaborasi jenenge kanca kan tubinantu ruk sinaruk to. Apa? Tubinantu ruk sinaruk, kul pinukul, pinukul. Bruk tinubu baleni baleni tuh binantu turuk sinaru seneng banget dalange ra yo ngono meto sing apa basa Jawa ngene iki to apa sing marake guyu apa lang tuh binantu rok binaruk oh ya heeh kok marake guyu ngopo kowe ora nang janggal pripun kowe ora marake guyu gur seneng ngrungokke oh lah ngono tuh binantu bandara terus ke yung yun ayo men selendang selendang kuning suara lanang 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 kang saking wukhe Elisa, ditimbali, ditimbali pens pensmu. Anje, suan pak. Napa nih? Su. Kok su? Keng. Su keng. En data el ulun dalu pak Elisa kula ngeven berat bisa ketemu langsung di malam ini minta lagu pramuka. Perahu layar kok pramuka. Kok pramuka? Perahu layar, matur nuwun. Oke, bosku. Ayo ku pramuka numpak perahu. Suara kurang permana. Wah, suara lenang, suara lenang. Lanang coba. Ning wasesa ngungro. Hai. Ngebas. Kowe piye to kok iso lanang wedok iso ganti-ganti tuh piye teknike? Wong sing ngewoi singkirkan sing sing ololo singkirkan. Wing lanang wedok iso ganti gur gampang mau ganti sedel tok. Ayo kamu bisa enggak ganti cowok cewek delok aku nih. Kan aku wanita. Ayo delok aku nek lanang. Tubinan tuh kowe mau. Apa sih? Ledok sih. Angung romarang bendara. Lanang. Lanang. Dia Sulestio. Ini kok gede ngono. Lemet kok banget. Terus apa nih? Pijer. Pijer ngincang aki. Alis. Hareng-hareng ya. Bareng sing siji suara lenang, sing siji suara itu. Suara. Telake muntir no. Ora maksudnya wong loro iki lho. Oh, tak kira wong siji kok meteng.
Lek Imin suara lenang. Yo. Yo. Siro kur sing bareng. Sing lo. Si, loro, telu. Terus. Piye to sing ino tiromo? Yo yo pasti. Ayo tebrung kok malah kaya ngabani trek atrek. Si, terus. Siro lo yo yo. Terus. Terus. No. Sesi di anu ya anu ya anu mau iso apik ngono ke. Ya. Yeah.
lahir di suatu aku isinya ini solamu Tadi itu anak kulo telu niku, buat jange. Oh langgeng saya. Seraneng, pokoknya coro batengnya orang guang rine, bu. Langgeng. Mbah Waloyo. Dalam. Niki gandeng sing jeneng hiburan dia perlu neng nek kokean yo rape. Ya niki dicekak sementen rien. Mengke dilajengke nek pas goro-goro. Siap, derek mawon nggih. Nggih, matur sembah nuwun kula tak neruske lakon sih. Derek agen monggo. Anakku medhun sik kabeh ya. Wah, kaya foto, nganggo prosesi foto barang. Ya. Ayo nduk, terus kita lakon di sini nduk. Ayo mak tak derake. Kandang nengkang sekarang kacung mewah kembang-kembang menur kangesmo karo winolano yo toyotan kati kusumo mengambar-ambar waraku kuseng tupaku ngalon kalon kati kusumo lirih meko membo batoro kaca turu sore kaki ana dewa ngangang jagat nyangkeng pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan wong melek sabar narimo iku bagianipun